Oh. Wah, intel ya mau. Ora ngerti tak kon mantek. Wah, intel ya mau. Yuk, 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 yuk. Entah. Gedang goreng, monitor gedang goreng. Piye piye? Ini gak goreng nih. Kecekel. Motor wae balik arah dhewe nang kene. Sekitar lagi sik, kok jentar marang bibine kita pengen rene wae, Pak. Arah ngendi? Ngendi? Tasir lo, tasir lo. Anu. Putine. Anu itu. Sok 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 jadi tekel mau lagi pirang motor, wah motor ni pakai. Jadi tekel wang biro, biro ni anak saja me. Saya tak tengok lagi okey ni kita. Nanti. Tiba kalau ngasihan siapa? Motor gue premanan tapi wongnya kayak motor ini ditinggal di sini nih kono oh orang wongnya rakyat tegal wongnya dom layu dom lep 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 eh? Hari ini dom lep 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 motornya ketinggal? Oh oke oh cengkrong oh ya celurit deh. Wah, sulandem nek iki rame sing kuning-kuning kae. Bocahe ra kecekel ternyata. Mau tadi kecekel. Doyak, doyak, doyak. Ayo, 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 ayo. Masuk kafe, masuk kafe. Iki mau malah ono sing liwat. Tuh, bang, cuy, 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 cuy. Kok kaya sih tak kayak mau tuh? Neng, tuh ting helman, helman nih, mau ya helman nih. Nanti kamu aku rauh sih kamu hilang. Wah, nelpon nelpon wae sapa to? Raro e. Kok ada ne yo? Heeh.
sing ngene iki. Aku yo muyakan, Pak. Sing ning Jalan Solo mau melu njenengan. Ae gek bar wae tawuran. Kae mau. Oh, sing Jalan Kudu, Jalan Adi Sucipto. Heeh. Oh. Sing aku nginfo mau lho. Heeh. Oh. Ae bar wae tawuran iku. Mario Abang, Pak Wi. Sing di sini Vario Abang to ayo kuwi tak oyak-oyak kuwi mlebune nggone sing biyen ilang nggo A1 sajam kae mlebune daerah Sidorejo. Silang nek doyak ya. Waduh grimes. Masa udan, cuk. Untung aku. Wah, iki ana mantra. Oh, ana mantra ning iki. Oke, paling cukup banyak nek malam ini. Udah mobil kabeh. Tadi mau ning adu Sucipto sing tadi bubaran saka janti mau ana rekan-rekan sedo ning adu Sucipto ternyata ada untuk info aku malah ora ngerti. Bardo tawuran kan sing kecekel ya nggawa CR jari ini emoh. Aku mau leren, aku kesel tenan awake. Tuh iki. Sing iki ternyata do mlayu ketinggalan motor karo CR siji emoh ternyata. Do mlayu mlebu gang. Yo, kowe abang to weh arep ngeblong to aku ya ngeblong. Sorry. Grimes to. Asem iki. Wah, kayak. Wah, banter banget. Nah, tenang toh. Ayo, gak cepet. Ayo. Ngetan. Di relawan po apa gue? Halo ya. Waduh, lo bunga alor. Tuh sih lo bunga alor. Bajilak dana itu gitu loh. Asu, banter banget. Aku harap terbalik rawani. Udah ngalor kamu waktu ya? Sik, masih Bang Mumet. Waduh ngalor jebut. Tenan ngalor yang mau ya. Sing tak oyak mau ternyata sing siji kecekel neng UMB bisa durunge UMB bisa durunge aku ngoyak kamu lho. Dan ternyata emang tukang jan sing tak oyak barangnya mau sing Vario Abang ini mau. Sayang mau baterai ku entek masih tadi rawuh le ngiwar-ngiwar jalur salah jalur barang mau lawan arus bang. Iki motornya saya ketinggal. Dongjak ngitamu tekan ngendi ra ngerti aku.
Do Kangsen ternyata tenanan. Is terus tinggal ngopi. Toto sih muka. Sedeng ora telu. Tanya siji, Pak. Pak. Eh, dari sing siji. Aku tak geser wae ya. Iya. Kopine wis tak bayar lho. Oh, mari, Pak. Mas Yudi. Kasihan. Oke, kita geser-geser wis diangkut motornya telu ternyata, Mas. Motornya sing ketinggal telu. Ya ora ngerti piye mau. Jadi di antara polisi ini kan ada yang premanan toh, ayo sing anu sing masih sing premanan kuwi. Jare nganti ketabrak apa piye kae mau. Ketabrak terus anggota polisi ini ya sing ngantek tiba. Meriah jane iki. Mubal. Kita geser-geser lagi. Terus sing tak oyak sing Vario merah tadi emang bener. Iki tunggale sing do. Sing isi kecekel. Isi kecekel ning sadurunge MBI, sik ning mburi kecekel aku ngoyak sing gak mau. Terus gawanane rante nggo rante. Jare ya Kang Sen, ngaku nek Kang Senan karo kono kae. Paso yayan kamu iki, aku blas rasa ndelok dadi aku kan pakai Google Maps gitu. Kan ono mikane. Ah, mikane ono banyu ngene iki. Moco kudu dipasangi wiper. Wiper mobil ngono kae ora iso ya. Blas rake tok. Daripada membahayakan. Wah, kene ra udan bajila. Kene ra udan masih. Lor kono terus ora elok. Ih, garing iki kene. Grimis ini malah kremun. Oke, kita masih putar-putar dulu. Wah, baju gerok ngeblok. Oke, kita masih putar-putar. Saya ngetep ke face mat ya, weh. Saya ngerti gue nih. Jadi ceritanya ada pengembangan sing tadi kita sing nemu celurit motor telu mau. Kita lho aku radong intine wing kon merapat. Buat piye ceritanya radong waton kita merapat dulu. Tur adem kene terang kono udan aneh banget udane. Wangun rung hasilnya raiso. Oke, saya mau ini review. Kok review toh? Memberikan penjelasan lanjutan atas video yang tadi itu. Update lah. Jadi setelah itu kan itu saya mengarah merapat ke rekan-rekan. Ada Vesmet, ada Kobra, ada bapak-bapak dari kepolisian ya. Itu mereka melakukan pengembangan dari
motor-motor sing do ketinggal tadi itu. Lah iya ana STNK-ne sing ketinggal ning jok. Dikembangkan dari itu diparani diomong karo wong tuane nek iki mau ngene-ngene digenahke lah kasarane. Bocah urung bali. Aku ya merapat ning kono ning aku ora melu nyerak. Aku ngenteni ning pinggir dalan kae. Suwi banget sak jam unjul nganti jam 5 intine jam 5. Aku pamitan sikik mulih arep mulih selak ngantuk lah. Tekan omah malah dikabari sing montor ketinggal kuwi wonge mulih. Terus di takon-takoni lah, mau ado ngopo, ado ngopo, ado ngopo. Dan itu langsung dibawa ke Polres. Terus plot twist itu ya. Ternyata rombongan tadi itu mereka itu kangsen atau janjian mau tawuran sama yang konten kemarin sing nganggo Vario abang sing tak oyak-oyak kae, rombongane kae. Dadi pas yang Vario merah di konten kemarin tuh koncone iki do kecekel ning mburi iki. Dadi kan kadhe puter balik ning kasihan. Saka gamping idul ning kasihan puter balik mbaliki rekan-rekan yang di belakang padahal kuwi ana bapak-bapak polisi juga sik donggo pakaian preman, do dibaliki do kecekel sing mlayu sing Vario abang ae termasuk e. Nah sing do kecekel kuwi ya sempat ngomong, kuwi mau iki dikira mungsuhe makane dibaliki. Ternyata mungsuhe itu yaitu sing iki sing motor-motor do ketinggal kuwi. Lekang Senan karo grupe kuwi. Jadi antara dua rombongan itu yang mau tawuran di malam itu yang janjian. Tapi urung sempat ketemu sudah dapat diamankan loro-lorone. Ya bayangke meneh ngantek kuwi do tawuran kan. Iya ya. Nek aku le mikir ki sing kalah ya paling mentok apes-apese gebacuk, sing menang ya apes-apese mlebu Polres. Untuk yang kasus pengembangan kasus tadi yang bocah kecekel kuwi ana engko. Ana lah tak kei videone ning kene. Sik nyekel bapak-bapak aparat dibantu sama Vesmet Iblis karo Kobra. Terus yang barang bukti celurite kan ternyata aku delok ning kamera iki ora ketok. Wujude ya engko tak nek ngene iki ya. Iki ana celurite. Celurite kaya arit. Kaya cengkrong nek ledang arane. Terus ana Roman Candle karo ana Gesper apa ya? Kalau untuk yang sik ning UMY sing rombongan satu nih sing mungsuhe kuwi aku ora entuk ya ora entuk dokumentasine aku. Ya yes, ngono kuwi Mas. Mumet aku ya. Mumet arep ngomong apa aku ora kulino ngomong ngene iki to. Lagi ajar. Iki ana sing komen soalnya Mas mbok dikeki ngene-ngene iki lho gitu. Piye men do ngerti jalan ceritane ya soalnya kadang kan nek pas ning dalan iki kita enggak bisa menjelaskan secara rinci piye-piye kadang ora kepikiran lah kadang urung ngerti iki mau iki akhirane piye apa awalane piye kadang ming ana bapak-bapak polisi ngoyak kene terus mengewangi kadang ya ora ngerti nek kuwi intel ora ngerti nek kuwi polisi nggo pakaian preman ya ora ngerti. Terus satu lagi buat ya jenenge netizen ya kadang kan wah iki polisine do ngopo polisine do moyan terbukti dari 3 konten terakhir nek 4 konten terakhir ya sebenarnya banyak. Jadi dari aparat kepolisian itu tiap malam itu ya tetap do muter apa ya nek polisine muter ngono ndak laporan ro kowe ra ya ora. Jadi di banyak tempat itu sebenarnya ada bapak-bapak polisian itu ada baik yang pakaian preman apapun yang berseragam. Ini lho Mas, kadang 10 kebaikan tuh akan kalah dengan satu kesalahan. Bener ora? Itu aslinya dalam hal apapun ya, mbok uang lah. Wonge sapike kaya ngapa, wonge melakukan kesalahan siji wae. Wis des le menghujat des. Terus yang 10. Yo. Terus yang 10 kebaikan tadi wis kaya ilang. Sing ana mesti sing salah sitok iki mau kowe. Iki polisi njogo ngene. Kadang wis dadi paido. Ya paling penak iya kuwi. Penak sing maido. Ramai to sapa wong sing ora kangen. Ate bojo. Oh, kleru. Ra jedak. Eh, ketemu lagi di konten berikutnya. Ya muga-muga ora ono. Nek aku ora ngupload berarti aman.